Yo. Yo. Gak ndang wae apa kati ya. Yo. Lapo iki? Lapo mbok banding iki banjir lapo? Arep pencak dor. Pencak dor. Iya arep pencak dor aku. Alah. Piye enak apa? Mending angkatno lemari, golekno lemari sing apik. 5.800.000 oleh barang kodal. Loh. Iya. Iya. Apa? 5.800.000 oleh barang kodal. Tenan gak? Tenan. Engko nek menang tak gawe pencak dor kok. Lho. Nek menang, iki. Oleh meja rias sitok. Bahane kayu jati, oleh spring bed, pulpir. Lho, ici kiwir ya. Pulpir. Terus olehne lemari 2 pintu. Ya toh? Bahane kayu jati, nek gak jati rino, rasa mbok bayar teko kono. Tak wene wae gratis. Heeh. Soy. Ya toh? Terus olehne meja TV, bahane kayu jati. Nek ra jati rasa dibayar teko kono. Ceken sik. Nek gak jati tak kene kowe malahan. Ya toh? Barang papat lho patang piro 5.800.000 tok ae. 5.800.000. Lah ongkire piro nek sakmono biyane iki Gratis. Gratis ongkir. Yo, oleh papat tambah ongkir. Per barang 300. Kalimantan yo tambah ongkir ya. Bisa nanti. Cek kena bioku nek gak percaya. Wakeh kok ngene.